Ayo Mas, anggi orang-orang Mas. Mas Agung. Iya ngaturi pamundutan. Heeh. Panjenenganipun Bapak ingkang kagungan kersa. Mbok menawi buka dadi nganu anggi-anggi orang-orang duit monggo. Badhe nyumbangke suarane monggo Bu. Oh ya hati-hati kok. Gue lho. Lho Pak iki versi mak-mak lho kadane kok sesama mak. Lah iya. Lho dijini karo buku waton. Dijini lho Pak. Lho ayo lho Pak. iki lho. Wong loro kuat ora Pak? Lah. Pun nangsal pangestu saking buku waton. Wis oleh lho Pak. Ya dah. Ayo Pak. Buku waton jarine. Ayo nyanyi wani ta ora. Wani ta ora Pak. Semoga Mas. Ngene iku kurang apik buku waton iki kok iso. Langsung nyanyi lho Pak. Rondo tak kira prawan karo tak ati anak desa kanja. Pancen aku wis rondo rada tuan aku limo. Tapi aku bisa awal kayang keren. Tapi mana larang rekane mas anak limo beda bapak. Angge orang melu gawe melu ngomong. Rondone ampun di anak sakit ketiko. Angge orang melu gawe melu ngomong. Iki lho kebanjol. Zaman senono wae kawinan jabaran kenan nganti sing njaluk akeh setan amplop ake kenan eta duit karung-karungan wis padha kondangan nanti akeh padha kondangan rawan rondo padha bae mas enak rasane angge orang melu gawe melu ngomong anak segede gitu angge orang melu gawe melu ngomong anak limo ake ngene penting kok nek ake kenal zaman semono wayah kawinan jabaran tamune rame tenan nanti sing njaluk akeh sing pisan melu ngomong ayo anak eling
bae turuning kloso anje ora melon gawe melu pomo ana limo anje mangane penting kok kepikiran ini iki lho tak gedingin dong bareng Pak Kuat tangga dorong-orong terus tangga terus gulune kalau dipedhot udah kalau gulune kebun deh mau ya nak orang dipedhot gulune aduh ini aku jadi sungan karo Bu Kuat aku dilek-lirik kan ngene kaya mboten napa-napa nggih Bu alah dek ngalem karo Bu Kuat terus sing burine Bu Kuat lah ngalem ngandane kaya Mas Pak Kuat ki tanduk Mas Maman gulune dipedhot aku sesuk terus ora iso raop Bu wis ora apa-apa nang bobote iki mau nglipur iki lho nyenengno atine nyanyi Pak Kuat dalam berempat keluarga kok ya nak tambah siji meneh heeh daturi gulu pedhot Mas Agung, kenal lho Mas Agung, kok medun iku piye Mas Agung? aja lunga Mas, engko tak pakai 5.000 Mas Agung gulu pedhot iki. siap loro Mas yo ade waktu tambang keri ono ing pinggir lagi ketemu aku wis kok naksir si anak koyo kelangan pikir buku arane buku digari dipur kate pintu saben dina aku ra bisa terus si angen ora Cetak tunduk di pandang cocok timbang durane wong gulu pecok si anak koyo kelangan pikir aku arane gelku dikari dipur kate pintu saben dina aku ora bisa turun tangan kita ngomong ora kelar ayo
negara kena tunggang di tangan tokon timbang burung elu wong kuluku pedot Yang enak ora kelapo ati iki kaya ngomong negara kena turun di baradai ora percaya pedang pedang timbang burung elu wong kuluku pedot ora percaya pedang pedang timbang burung elu wong kuluku pedot ora percaya pedang pedang terima kasih nggih sampun nggih sampun nggih mbok menawi mangke badhe ngisanak menawi wonten sorenan nggih Mak nggih mangke dilajengake wonten sorenan nggih nggih cekap sematan angin nurul balu suka mbok bilih wonten kirang langkung menawi pangapunten mangke dalu pun lajengake matur suwun aduh